ngendi kasih sayangi sing koyo cah liyane. Bapak ibu bingung dewe-dewe, yen pancen kudu pisahan, ojo nganti anak dadi korban berjuang nang dalan dhewean. Ora ono sing njaluk dilairke nang keluarga sing koyo ngene. Tak tampa apa anane, kabeh kahanane. Yen pancen ngene iki takdire, kudu iso kuat palungane. Mergo ora disangka wong tuwane, kudu iso ngadeg dhewe, ra ono cekelane. Ngene men anak sing rusak omahe. Yen pancen kudu pisahan, ojo nganti anak dadi korban berjuang nang dalan